saya murah lunga-lunga. Mangga dulu nang sawajan aman kan gede ini. Mana ni? Saya sepi kan ini. Itu kan ana. Ini dia kan memang ini sekarang oke kan. Kau cuman kan? Wah, cuman. Prasmanan mau kok men. Jupuk dhewe-dhewe. Oh, Ger Pak Wo. 6. Mau tambah meneh engko. Saya tambah 8. Mandiri kok. Baik mau tahun iki. Iki lho agak dirisi. Masa ra dirisi. Madiang geden, prasmanan. Prasmanan bakso polke. Kurang meneh, kurang. Tak gini-gini kurang. Kaisih nang kulkas wis Oh. ora enak. Isih sapi isih. Alah kok pitu, Mbak? Ya iki apa-apa kok. Pokok men jupuk sangan lho, Mbak. Pokoknya Mbak tanduk Mbak. Sambele kuwi Mbak. Sampe niku Kuwi nang ten keranjang. TGV. Nah. Mungkin nang jeng luar. Bakso gratis. Lho Mas, kuwi Mas. Ger tenan. Ger tenan. Kuwi dijupuk. Jos Mas. Kita nginjil dhewe. Kuwi Mas nyiduk dhewe kuwi siduk. Siap. Wah, Gedele 8 apa 10 ra apa. jos tenan. Jos tenan iki. Waduh. Wis oleh. Wah, tonjo iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ger tenan. Baksone. Diampu ora. Empuk. Lanjut deh. Heeh. Kita ya dari lagi dari gua. Konsume iki lho. Obat pengapuran. Heeh. Dulu siapa ya?